Hirang ini, hirang dia. Nggih, Mbah. Ini aneh kali Pak Pringkun di pakan sapi. Motelan mbok gagangi di pakan sapi karena dorong yo. Aku wis manut ae. Berarti lek bayam ngeten mboten usah tumbas wini. Ya tuku, ora dadi ora tuku sekilo 80 kok. Iki kicane ya tuku. Sekilo iso lemah pinten, Mbak? Sekilo iki ya disawone pomong latar iki ya dadi sekilo latar iki kok lupang dulu. Tukune ning pertanian. Toko pertanian gini Ratno kuwi. Lek mbulange ngrak untuk ranting gen kodin. Orang gerto kueneng. Bakule moro, gede ini roda empat deh iye, bakul bayam, tumpak ini roda empatnya.